Ora bisa ditambani tresno apa bojone iya mikir rasa kali gawe lane rasa ika kimochi rasa tresno sliramu ra bisa jaga
terima kasih matur sembah nuwun sayang. Oke. Bahaya iku. Aduh. Kena ndase. Bathi mesti wi. Bathi apa? Bar mangan mak kadal ana we. Pak Kirek ya. Ayu ina. Allah. As. Anan salemo atiku kayuyon selakamu saya nambahi wanto dasar ayu lancir kuning sayang ora bakal atiku ada tikong mesam setite aku wis lima kena ganggo tombo kangen kore tawangi padan sale wong atiku tak bisa lali halah aku duwe dik dalanan sing lucu asolole abrau cilik sayang tak keleke banyu besok gede dadi tukang prau bayarane satu suwita ngopo kok sok cantik menu lho Ah, kowe bengi kok sok cantik lho kok sok cantik ya aku bukan cantik ya. sok imut. Aku manis bukan cantik. Aku tuh gak suka dibilang cantik Mas Sukanya? Sutioso. Sukanya dibilang manis. Kerek semut. Masane gula apa ya. Duk, Nak. Dalu kalanggahan sowan wonten Ladan Karangsono. Karangsono, Desanipun Manggung. Manggung. Nderek Kecamatan Ngemplak Boyolali. Iya. Wonten wismanipun Pak Supardi, Ibu Winanti Empluk. Hah? Enten tenan lho Pak. Astu Bu Winanti Empluk jurakane sayur. Oh, juragan sayur, Jeh. Kang kepareng pinjang enjang entas pitulus mbayang kari Kang Putri Kinasih. Nggih, Mbak Mas. Ria Oviasari melawan Mas Sandi Laksono. Bayo. Nah, iki bisane esuk aduh Saking pundi? Jogja Parangtritis. Jogja kono gek ngetol, Mas. Jogja ngendi? Ora Jogja kono. Lah ngendi? Jujug saja adu tritis beda RT. Wo, entuk sak desa. Jenenge jodoh ki yo gak ero, Bener. kadang ono sing adoh, kadang entuk sing cedhak. Ngono yo, Mas. Kaya to sampeyan. Aku Iki yo bojomu kan yo cedhak wae, Cedhak. ngepek koncone dhewe. Dadi kan jalarane ndek ben kan selingkuh terus mbok pek bojo kan ngono to? malah mak. Heeh. Lah iya. Pirange kancane kok diumbar. Ulo salam sik. Ya, Jeng, ngaturaken sugeng dalu rumiyin nggih, Pak. Ibu, tamu nggih pingin mriko wonten lho, Mas. Mengko engko sing separo mriki, sing separo Nggih. mriko. Nah. Nggih, sekelenggahan kanthi sekeca ugi sugeng Leres. panggihan kula kaliyan sarombongan. Sedap. Sadayu lha iki. Heeh. Saking pundi? Sentul, Keyongan, Nagasari, Bayalali tersenyum sing ngundang. Susune, Truk. Heeh, Trek. Kok ngetik dodo kuwi. Lah kowe ngomong kuwi aku yo nyamange Susu kuwi kok. sapi. Oh iya. Iki Ayo. nganturke panglipur. Heeh. Biasa, kira terene. Iya, iya. Minggar minggu. Suarane sing apik, aja sing elek. Iki ya wis tak apik-apike dhewe. Rengo karo ayo Anoman. Anoman mbahmu kuwi ya.
Tapi ya. Anoman iki kethek putih. Ning kan putih meluntuh bagus. Putih kethek kowe. Allah ngelek nak menungsa. Aku wis bacot cekengkeng ngene tung-tung ngono ra sida. Cek. Sek. Agarana kaharanan merti siwi. Sinayamong rasmining kita sinupa sinu karata mereka tarata karatine ngilmu kang tumrap mring tanah Jawa ges agaming aji rata sira. Godreng. Wis rakan Genturetian Kratasena gambar dawa guru turno Bupati susu angin kanthi ati kang bening hatan banggih kang sinatya atas kang popo sing dolo natyan yen sinawang suwang tetanen bahaya itu. Aduh. Kena dase. Bathi mesti wi. Bathi apa? Bar mangan mak kadal ana we. Pak kirek ya. Mbahmu kuwi. Lah piye to? Wis. Iya terus saya. Kok dasik sate. Bapake ngerti ora kowe? Apa ta? Kowe joget sing ngene mok to. Gusti Allah mingko kutah ora. Kok kutah ki kok kaya omben-omben apa lho. Lha ku yo omben-omben. Omben-omben jare sing demung lato-lato jare. Sembrono. Kok sembrono men to? Ning yo iso kok gunamu kok lato-lato kok. Iso. Ning ora tek-tek-tek ngene. Lah terus piuk. Isine banyu. Enek iki. Ya. Ini. Kula nuwun, Mbah. Ayo. Kong.
paringi sehat seger waras nggih Kung, tutuk kangge nyawa Amin. mutra wayah, rezeki ingkang sumulur. Sinyale ra teko kene, Mas. Oh, teko dadahe mung ora teko kok. Ya, Ya. iki bacutke. Dadi kene genti, dindum. Halo, Beb. Ae ngerti perawane kok kaya-kaya lho. Ayu-ayu. Ya iya piyayi kene iki ya putih-putih ayu-ayu ra kaya ning desamu kono. Kayak Sukini. Sikil kok kaya ban kabeh. Sikil koyo Wireng ban. kae. Kayak ki raban, Lah, banduso. Hah, bacutke Ya. sik. Ae. takawani kang cipta. Kuruminoyo papan dununge sajati pinange sang dewa Was. Genture dian Bratasena. Duh, Yayi garwaku, Yayi. Wong sing tak tresnani Yayi. Ayo Malah medeni cah cilik. Temboke sing di omah bengkah. Kaya ngono kok dikosot-kosot kene. Cara tatanan. Wis. Ngene nak gak tek-tek puyuk kok latu-latu nena kok. Go Pak Ego. Pak Nun sewu nggih Pak. Ngendi ya, Mas? Mbok bilih niku terjadi estu tembokipun mosok tembok dikosot ngoten Pak. Loh, kan ada anak kecil Jo. Kok ndak meniru, ya mending karo tembok mbangi karo kowe. Bahaya kan adegan tidak senonoh, Jo. Jane nak karo aku ya lumayan lah. Kowe kok Niki nggih tamu asumsi jelek. kinurmatan. Ora. Wilujeng dalu pelangga para tamu. Dalu, Kasih kecek Pak, Om, Mas. Nek om barang to. Enten nek mriko khusus sing sepuh-sepuh. Para pini sepuh. Sing mriki campur. Setengah ke atas. Ya. Sing kene kena. Yo kintek sik. Yo. Pambagyo. Tangkawani kang cipta Bapak Guru Minoyo papan dununge sajati pinangi sang Yo. Bratasena sampun masuk ijab Sampun, matur Dek sembah Ina. nuwun. Dongeng
panuwun estu sagung para sepuh pinesepuh sagung pelenggah para tamu suka lelipur sautawis kaaturaken lan ugi gegojekan kula sakadang. Sawanipun Dik Ayu Ina Sedayu. Season kedua. Niki. Ayo takjak goleki. Sinambi sagung para tamu kinurmatan nampi pasegatan dahar dalu. Madosi Pak Mar. Lenggahipun wonten pundi? Pak sapa? Pak Mar. Pak Mar. Oh, tengiki, Pak. Nuwun sewu. Among juru rawuh. Kinurmatan Bapak Mar. Mari kita mengidel dulu. Mengideri. Lan niki ngaturaken wilujeng rawuhipun Pak Sektor, Pak Dan Ramil. Terima kasih matur nuwun rawuhipun. Rene Mas. Aku ngeroh polisi wedi yo. Lah apa? Ora rane ditembak dasmu. Ora nggo pistol. Halo. Pak. Sik. Gagah. Mic-nya tekan tidak ini? Teka, insyaallah teka. Wilujeng dalu Pak Diki. Cih. Pripun wonten dawuh? Napa Pak? Cek. Lagunya apa Pak Rian? Ngaten. Oh nggih. Monggo. Mangke. Pak Marien. Pak Mar, Pak podang kuning. Marien podang kuning. Kersadana swanenipun Pak Mar. Duet Pak. Oh ngaten. Biasanipun Pak Mar niku nyawer kemawon. Nggih, siap. Nggih, leres. Siap. Ya. Nggih. Terima kasih Podang kuning. Kamar, podang kuning rumiyin Mas. Dawuh saking kinurmatan sesepuh kula Bapak Mar saking Among Juru Rawuh pinangka suka panglipur sautawis katujuaken Pak Rian lan ugi Pak Diki. Sukses. Di basa menika nggih. Ya. Kidat. Ya, podang kuning. Nggih to. Wow. Pripun? Panjenengan sing ngersakne kula lho. Nggih. Ayo Mas. Cek. Ayo podang kuning. Selaitin. Selaitin no Mas. Mas, aku selaitin. Kok malah teng kluduk. Malah mangan iki bocah-bocah iki. Ayo. Ditaboi. Podang kuning. Sing ngendange plola-ploloi mudeng apa ora. Kowe njaluk ditembak. Takon nembak Pak Diki aku. Ditabur dituk-tuk ngono kuwi pe. Sahur. Mubang ora krasa sayang esuk awan ganti bengi Tumpaki Ina, tumpaki Sandra, tumpaki kekancangan
sarwi ngoceh sarwi ngoceh dheweke besokan elok kae tak jaluk kok aja kece podang kuning hak gawe pikir komik seleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon dadi duwe ora mendok tak sranani neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora rasa esuk awan Jangan sarwi ngoceh elok kae podang kuning agawe pikirku komik seleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon dadi duwe Sikit babi bareng. Kuwi babi. Apa ki mau? Oh kire. Suara babi kok kire basah apa goreng? Goreng. Dina, Nun. niki dawuh kinurmatan saking Pak Mar sampun. Pak Mar Mbok sampun. Bilih tasih wonten Pak dawuhipun. Menika Pak Rian rumiyin. Pak Rian, nuwun sewu Nggih. pandan. Mbok bilih Monggo, kemarin Pak, dono katuran. swantanipun. Mboten napa-napa. Oke, Pak Diki. Pak Oke. Diki. Oh siap. Oh, mangke mawon pas Nanti dangdut. versi dangdut. Oh, nggih. Pak Warno. Nyun sewu Pak Warno. Dawuhipun punapa wedana swanten rom. Mau bulan iki tambah melih mboten? Oh siap. Nah, iki yo mau lagune. Bos, Garwane wong wireless liya. kurang nades tambah sithik. Iya.
Niki wau sampun. Nggih. Pak Warno Jurakane Kayu Jati wau ngersake garwane wong liya. Ngaten? Sampun katuraken. Sampun. Niki mboten ngersake malih. Oh ngaten, kantun bayar Pak. Bayar. Nggih. Oh, Ngaten. Pak Mar lintune niku nyuwun barang sing digadekke. Gelang karo kalung. Berarti ndek mau ngene Mas. Pak Mar napa wae podang kuning 100.000. Pak Mar wau garwane wong liya kalih napa gelang kalung? 50-50 berarti Pak. Nggih. Kok hitungan nyeket-nyeket masamu? Aku yo kur genake kok yo. Nggih, monggo. Ya, niki lajeng magit katuraken wonten gelang kalung. Ya. Gantos mboten, Pak? Pak Mar gantos. Oh, gak usah kowe ae. Ya. Ya. Yo. Seliramu kepareng jumeneng Jeh. sing kaping pindho sak bubare sapa ke adimu apa Mbak Yumu? Bude. Oh budemu. Oh alah ya. Iki sowan wonten dalemipun Bapak Suparno Ibu Aryani sarjana pendidikan ing Laladan Gagak Sifat ya Nak. Nggih, Mas. Simbarwana pancen hebat dasare. Iya. Pengorjene putri moh kalah karo sing kakung. Iki mau ya ana pesinden sing jagong barang lho iki mau. Sapa Nak? Mbak Unik gembredek wati. Dulurku. Karo Mas Taslim. Iya lenggahe ning ngendi? Wonten dalem menika mbok pilih Ya. samangke di tausi. Engko disuwuni. Sekaran nggih. Heeh, disuwuni apa ki jenenge berkahe Suwanten. derek Dono Suwanten. Ayo. Nggih, wajan. Oh langkeh ya. Nak kene nak. Nun, ya Mas, he. Nggih. Nyabrang. Alon-alon, sing penting kelakon. Rene yo tak dudoi. Dudoi apa? Nyawang antene ketoke leh. Wah, nyenengke daharin. Iki mau persiapan akeh ndek ngasar ki urung dahar. Wah, mula demenake sing dahar Ayo. sop. Diuyup ki terus garwane ku ora ditareni wis pangan dhewe ya. Niki pun dilem Pak, kula niku pun kulino ngelim niki. Kula niku petingane benten kalih Mas Taslim nika. Kepiye, Mas Mas? Taslim nika mboten ora dadak nganggo brengos ki wis oke. Wis patut. Ning dadak ngombe ciu sayange kuwi. Kok mbok buka lho. Iki ki Ayo ngiring sedulure kok nyanyi ya Nak. Iya. Bakune muga-muga Mas nganten kalih Mbak manten bahagia Amin. dalam mengarungi bahtera rumah tangga. Amin, amin. Menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Kasipatan wahyu judu kang sejati pikantuk nugraning Gusti wujute golek kenca ingkang bangke tata jalma kagungan putra ingkang solih lan solihah. Amin Allahumma Amin. amin. Nah. Ayo kita tembangan genti. Apa genti Mau wis iki? entuk cecolo to. Ora entuk omong akeh-akeh. Lah nek MC ora omong-omong terus piye? Mas Taslim kae ya tau dipeseni ora entuk omong oke-oke, mutung mulih kok ngono. Lah nggih. Yo. Wis yo, Apa iki tembangnya. ngetoke 6 apa 7? Manut aku slendro ae genti. Slendro ya. Engko Mas Taslim jatahe ben karo Mbak Uni. Nggih no. Dua sejoli. Memanismu kang uji wet sire karep tak apik-apik tetep ora iso apik Nang apa to? tetep kalah nak karo Mas Taslim aku Iya, iya. ngakoni aku Ya iya. ning sik menang aku Kok menang kowe iki piye? aku ndek rambut kono ora Ketek kaya ngono. gawe ruciting kalih
apa kang sinadya upama mundhuta rokmi niki ceritane Mas Tasrif karo Mbak Uni iki mbesan ngoten to Mas. Oh, ini masih Mas. Tulisannya besan kok kene kok amare besan iki tak kira besan. Wo lagi nggih. Wah paringi sehat, lancar sedaya. Dengaren ra tanggapan. Ben bengi ra tau leren Mbak Uni. Loh, ngono kuwi lho mertandake sedulur karo duit ki pilih sedulur ki yo ngono kuwi, Mas. Mbak Uni kuwi ya. Ya iya to. Oh, beda karo aku. Kok Nah, beda Mbak karo Uni kuwi ki piye? dulur karo duit abot dulur. Nah aku abot dulur sing duwe duit. Dulur ati duit ora lunga ya. Iya. Kur nyilah-nyilih wae. Iya. Ah kaya kendange kae. Mandul lho. Taratamtu tatu rute ibarat wong numpak prau halo pampah tanpa walah ing madyane ing cala temahku honjing anggen jong ing pagulingan iki didhawahke apa lagune manut karo sliramu wis to Dawa sesideman mawon Mas. ya sesideman monggo para kadang sesideman buka celuk nok Ya. Luwe becik paten gagak sifat hebat-hebat no. Pripun ta? Ibu-ibu nganggo seragam, nganggo hijab ngene iki disawang ketok leh berwibawa. Ya, tenan lho aku nyawang ibu-ibu piyayi putri nganggo kudung, nganggo hijab kuwi ning ati mak senenge ora umum. Jeneng iya. Heeh, ning ngono wingi anakku kong kudungan karo like malah tak dupaki yo. Aku ora seneng nek anakku kudungan. Piye to iki, Mas? Lho aku ora ngerti. Mertua anake kok
Kerudungan kok gak etuk ki Lah ora nyapa? ngerti wong anakku lanang kok kudungan. Oh. Lah yang ngene terus. Cedakno to. Aku jur to. Ngomong kok separo-separo lho. Anakku ki lanang. Marahi muntup-muntup. Kok untuk. Ayo bacotke. Urip panah gunung gedhe aku betumbase sayang omah seisine apa wae senetian sesinten mesti yo Harap selagen ya nak. Asal Simbarwono. Alah biol, alah biol. luwe becik mata ora to. Ora, Cih. Aku semelang lho nah. Ngapa ta? Lehmu ngobahke awak. Engko nak ngasih ager-agere mencolot piye jajal? Kok ager-ager ki sing mbok maksud ager-ager ki bagian ngendi no lho? Lah kuwi kaya ager-ager kok. Endi? Ya Mas Taslim ya. Mengo karo ndelok nggonmu kok rasa semono, Mah. Lah wong kok ya kaya ngono. Oh, Mas iya, jane Bang. lok tenan iki sing marake Ayo. kowe untuk Apa? saat ini nggih niki Bu. Penyanyi yang lagi spiral untuk saat ini ya ini. Aku suntik kabeh ora spiral kok. Kondang kuwi piye Mas? Kondang kuwi lho. Kondang kuwi lho. Piral. Oh nggih, viral. Kok spiral iki kok kabeh ya. Goyangane. Wah, jan kalih angger ngene-ngene iki. Wis Ya aku nek marahi. goyang kan santai ngene. Lah kowe kok kaya wong susah ngono goyangmu nyapa jane? Lah aku ki wong lanang ketok disawang ibu penak ning ora penak kok. Lah kok ora penak ki Angger ngopo? gerobak kaya nek sing iwu-iwu ya. Wah. Apane? Ambo wong kocak terus ki. Lho lah ya ta. Ayo. Dikerek Ya mutu. horor. Ya siap, oke. Urip ana gunung gedhe aku metu meski
sembah nuwun. Matur sembah nuwun Dek Ina wonten sesideman katur sawanipun kanca-kanca Simbarwana. Dereng wonten sasmita adicara kepareng badhe kawiwitan malih. Dek Ina dari kota Solo tampil kembali Baskara Indonesia. Ina, Dalam. kabare piye nak? Pek tok li, Mas. Apa pek tok li? Apik matuk sekali. Wah jan, mau bahasa kok enek pek tok li, apa mau ketemu no, kabarmu piye? Pek tok li. Kabar kok iso pek tok li ki apa apik? Apik matuk sekali. Wah. Sampeyan pripun ngabare Mas Gareng? Aku ya penget, Kok penget to? apik banget. Oh, apik banget. Banget. Lagi krungu iki kok penget iki. Nek Mbah Kakung ki kabare piye? Mbah Kakung pripun kabare? Nek Mbah Kakung piye, Mas? Kabare pek mude. Kok pek mude lho. Wong Apik. nggon ra ketok kok pek mude. Apik Pakmu Pakde ngono lho kok ya. Mbah Jakino. Mbah Jakino. Matur nuwun. Baik-baik saja. Oh, baik-baik baik-baik saja. saja. Iya ya, Wong milenial kok. larung tukul untune biasa. Oh, metik to rong tukul untune. Kemlamut. Wis pirang taun ora kumpul kowe reng. Lah iya lho Mbah, kabare iki sampean wis ora enek lho Mbah. Heeh nyetanggian. Lho wong ki nek dikabarke ngono biasane malah awet urip ya to. Ah, jaman demen ya tenan. Kabare ngono. Jiglok konunan modar ngono. Ning Gusti Allah marengke jek urip nah. Urip meneh. Alhamdulillah nggih, Mbak. Alhamdulillah. Nggih awet ganteng ngoten kok Amin. ya. Iki nyawa balen. Aku wis biyen ganteng kok. Baik. Bagus. Maukah jadi pacarku, Mbah Jakino? Ngadeg kene lho, ngadeg kene. Oh ngadeg. Arep nek mau mbek Wah, iya. arep jaga ngene Pak Wagi ya mipik bathike anyar. Kok ngerti men lho. Dek ben ke rongang tanggapan ketemu aku biasanya sing soklat melinting kae. Saiki anyar. Kalau tak lek tebak tak kumbah tak cindai turu dadi tak setrikane oka. Apa bar pasang pralon kowe? Genah no kok. Enek opone, Mas? Heeh. Kok enek gamete. Kaburan kok dhuwur iki mau kok. Kaburan. Sehat ya, Kong? Amin. Alhamdulillah sehat. Jan elok tenan. Untune jek nyelilit. Hah? Ana segane jek nyelilit nek. Gumunku ya. Wong ora ndek untu kok iso kesililiten ya. Tanda. Ayah nyelilit nek nggon ngisor lambe. Mbah Jakino ki tuwa-tuwaning klobot. Apa wi, Mas? Dhuwur tuwa ning ngesor se iso modot. Wow. Maksudnya Lah, ki lho, iki lho, pelayanane apal. modot semangate lho, Mbah. Oh iya ngono. Kekarepane semangate jiwa Nek modot anake wis ora lho pelayane wae apal kok. Tur pon aku dhewe pelayan kuwi. Saiki apa sambene, Mbah? Ya, sambene muk jan ruwet. Apa? Napa, Mbah? Jan ruwet. Jam ruwet. Napa niku, Mbah? Enake muk kon jajan turu ngliwet. Jam Jan ruwet kuwi Jan koncone ruwet, Mas. jam ruwet ki jajan. turu Ngliwet. Oh. Koncone apa, Mas? Kuwi koncone Maruki. Maruki kuwi apa? Maruki mangan turu lan liya-liyane. Lan liya-liyane. Ya lari-lari ya. Ki ngono kuwi. Lari-lari. Kok bikin makna. Ya iya. Iki ya ndelah ki apa-apa nek estuke ya to. Bae bakul bayem sayur. Besane iku ya bakul bayem sayur. Ana sayuran kabeh. Lah malah Nah, heeh. oh, lah malah sampean luwih pono oleh pirsa.
Ki Bayem ketemu Bayem maksudnya juragan Bayem ketemu Iya. Cocok. Iki anake dadi ngenten iki ya ngono, juragan sayur. Oh, juragan sayur. Mas. Mas Mas manten iki. Mas manten. Nek mbake Ya, manten. maratuane manten lanang iki asmanipun Mas Lah. Durek. Sapa? Jadi sinajan kendo nyadi-nyadi nderek. Asmane Besan. Heeh. Besane asmane. Besane Mas Wagya. Hah? Durek. Bapak siswa ndorek Sapa? ngoten, Nek Mbak. sapa? Siswa Hadi Suwito. Lah ini ya kuwi kok. Lah sing ndorek iki Lah, sapa? lek jeneng aku kok. Lali arep ngandake iki mau lali. No. Oh, Pak Siswa Hadi Suwito. Oh. Aku ora udut kok teke jeblok iki. Nderek udut. Rasa udut dari madanan. Udut ora apa-apa. Udut ora apa-apa. Saben bengi Kowe iki arep ngopo? Oh, lah iki Lah mbok yo ditinting saiki enek campur sari, digawake gender, gawake gaman ora wong tak bacok tenan iki. Iki ditinting sik. Kaya ngono. Matur Mas, Jon tintingane apa pelok apa slendro? ditinting sik. Wong kok marek Ponakku lanang guli. iki. Ponakku lanang omahe guli. Pelok apa slendro? Selendro. Pelok ora sangguyu Lho lho ning malah ya kaya pas gua kok. Ning ya pas no kok. Pas aku muni mau tintingane iki ya pas. Pas nggih, Mbah. Heeh. Lah ini wis dadi kesenenganku. Lho nggih. Kaya Telangan. Dalang Anom Surata. Nggih, pripun? Kuwi nek urung metu sinom paricodot. Parijoto. Hah? Tuwa elek urip. Parijoto kok parijoto. Parijoto sayang. Mangan untumu kuwi. Sayang, sinom parijoto sayang. Aja mbok sayang. Wah. Aja mbok sayang-sayang aku ngondak malah digreget saut malah kok. Alah. Kupluk kok iso metu berase iki piye ta iki? Ken. Lah iki nek tak garap ra ya mau kancaku sayur dhewe wae. Coba sik amit sewu tak arsiane sik amit sambu. Walah, lah kok iso beras tok yang ngene. Reng. Tak jeblok iki. Jase belong malah di orek-orek. Dipakai lagi sayang. Nyeng-nyeng itu. Saben bengi Sik to, rungokno tintingane. nyawang Jakino. Rungokno tintingane. konang pas wae Pas. Dereng pas pas. wae Dereng pas. Muga sithik. Rungokno tintingane. yen mamajang mung karo janur kuning Mas Jatmiko. Jenglengke Mas. Ini. Dijenggleng ya sayang ya. kembang wae weton Ngaliyo. Aku arep ngersake bocah kuwi. guna Ayo Mas. Aku ora tegel. Mbah? Ora tegel. Hah? Jenengan apa, Mbah? ngantek ngentut iki aku lah kok ora ndang-ndang mak jengleng ra sida jengleng harus ngentut sik iki iso mumbul ra ketang saiki Sing mumbul ki apane? lek mumbul ya sikiran Kok kok ya. Ngono kok iso mumbul. Enek mumbule sithik penting, Mas. pa citan Hot, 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 ha, hot, ya, hot, hot, oh ya, hoi, hoi, Sarawe
dicelekantuk-celekantukke bareng to Mbah Jakino ki jantenan kok. Iso tuwek Tur iso ngono. tur ndakku ra memper ora kaya ngene iki. Nek kaya ngene iki apik. Lah ngene Mbah Jakino pripun? Lah jungan tak muncrat. Iso jengkleng iso ontak-antuk. Ya tak iki ngumur kok ya. Ya. Iya Asline yo tenan sayang. apa ora? Mbak Murti anake wis iso mbrangkang apa yo? Lho, kok iso tekok Mbak Murti iki? Oh, Nek wis iso maksudnya kowe patutan karo Murti ngono? nek wis iso mbrangkang ya wis. Wong nek nggon aku ki urung apa-apa ora ketara kok ngerti-ngerti. Wonge kelahiran. Aduh. Lek kapan lek gawe aku? Lho, tekono sing gawe, kowe ora ngerti to sing gawe sapa? Ora ngerti iki. Kowe. Cek rupane ra kaya kowe. Oh, berarti udu. Lah, baguse ra ukur kok kaya juragan kayu kok. Heeh. Oh, melet. Heeh. Baguse kaya juragan kayu, tenan. Nek kok iki Nggih, elek Mbak. lho. Hah? Nggih. Nah, teruske. Anggo lajengke Mbah. Panas. Oh, Ora, Mbah. Ora. Ora, Mbah. Ora. Gareng pekok nek senggane ngono kuwi iki sing genah iki olah. Kok iso ora? Aja ora. Ora iki jenenge ra kan cetha ora. Ngono lho. Olah. Manut wong tuwek ra caturan no, Jakino. Ayo wis. Parian, Wis ra ora awor. Parian. Tosuro. Ya. Tosuro Banyuwangi. Keluarga Pak Wagio sugih rejeki. Wah ra kok sawahe prang-pranggon kok. Lho lah iso kowe iki takon parian kok malah Kancane cerita. kok. Tenan iki ora wong kok diacok-bacok tenan kok. Parian sik, parian. Mas Wagio. Mas Wagi. Ibu Siti. Wong sugih kaya tuku lemah terus. Sik, Iki mateni apa to, Mas? kok Purwokantine ora pas ki piye? Pekok nek lemah iki dibasake apa? Lemah. Sriti. Siti. Lah. Siti, kok Sriti? Iya, iya. Ding. Apik. Oh iya. Oh dadi nek lemah ki Siti. Lah ono. Enek sing basane Bantala ya enek kok. Ya ngono ya apik ra apa-apa wong iki mendem kowe kuwi kok. Lah, piye Mas ngono kuwi? Panas udan. Parian sik, nggo besane urung. Oh barian sik. Besane urung. Kagem besane, Mbah. Bang, Oh kae ya heeh. muni rek neh. Godhong garing dipenak-penak nek ra karo miring ora penak. Iki larase apa to iki? Lah apa ning sing penting arep ra gathuk. Godhong garing Heeh. di Penak-penak. nek ora karo Nek ra karo miring dengkingo wae. Piye ora ngelu to? Wah ya aja ngono reng iki wonge ndek keperluan dhewe-dhewe kok perkara kowe ra cocok ra masalah. ora nggon ora Ngono. cocoke jeneng nek parian iki Purwokantine Dewa Dewi Apsara Hapsari. Lagi ya Siti lho ya ta. Lho lah iya. Lah iya pekok iki. Wah. Wah, jarek nglerokke wong len. Ngerti ya aku ra mangkat iki. Kok malah apik Pawes. Jakino iki mau. Untune yo cukul kuwi ha, mbok nyalen. Ganti untu ondoe malah kiwa tengen iso nyilih. Heeh, nek ya nek cek jaman isih jatuh aku karo kowe ning dibal kae rupaku ngancak ra bejaji. Teko ngomah ditutuh karo bojoku. Wong kok wis dadi wong edan, ngapa to? Lah kok teng celone angus tok. Pupur tok. Lah iki nek dibal kono dipupuri asu gareng. Ngono e putune lewat ning ngarepe. Jakino edan ngono. Ah ya ben ngono.
Ayo, teruske. Yang kowe genti ya parikan ngono no. Aku sayang. Dadi enek wong telu antarane aku gareng kowe aku wis diciki kowe sing terus gareng. Aku ki wis pertama. Dan Balik mereka melebar kula mengke. heeh. Ronje. Dan Ono sapi menek wit klopo Muni musa. rabi penyanyi munggah suwarga. oh ning ya tenan cuk mudarmu matimu cuk ya ning swarga tenan. Heeh neraka ngawe-awe tenan ra. Dadi Wah. sik. Ya ngopo? Mbah Jakino nang swarga. Heeh. Iki swarga. Kula ten pundi? Lah, Kula ten? Ning neraka ya. Kok saged lho? Ya kian lha wicene awore wong sing penyanyi kaya ngene kok kenyang swarga. iki swarga. Heeh. Kowe ya swarga. Heeh no. Aku Kowe nang ora-ora Makassar. Ning ora-ora iki, Mas. Heeh dijerangking sawakmu seram bejaji kok maksudnya dijerangking. iki swarga, kowe aku neraka. Aku ki nang kono ya ora mong tamu. Oh, Monggo Mbah Jakino, aku yang ngono. wong ngono. Dadi kowe engko terus aku ya bodho kok nggon ora-ora Makassar kuwi. Kok ora-ora Makassar kok iso Makassar iki piye to iki? Wong Makassar kok iso Makassar. Wah, engko ndak di anu dadi elek-elek wong Rembun. Iki pisan wong Rembun ngono kok mau ana. Lah sing ngomong nek iki saka Makassar sapa? Lah iya. Panas piye? Embuh ra ngerti. Wis. Panas udan panas Panas dingin Ndak minum telak kesuwen. biomoringa. aling-aling capeng gunung Monggo, Mbah. kowe ya aku wis rasa sirik Sing bawa kowe, yo sing bawa Jakino. Jenengan ngreok. Boten Mbah Jakino. Yo. Reokan. Monggo. ora enak reoke ndak disi Lho, bah wisan lho, wis obah lho ya ta. Wot, lho. Ae, out. Oh, ya, la. Ae, us. Oh, ya. Ae, oh ya. Lho. oh ngene gene ya wis Joget riya kok kaya wong ngelerdak. La. gareng iki aku ora joget kowe Hop. Terus. cah Boloku kok. wah kae anu yagane ya sentimen mbak aku suwe kok Oh neh ya nya. Oh. Woi, la tala us. Ahai. Us padam. Salto us. Ut ahat. Us ayo us. Waduh. Alah. Us. Wah. Ya. Oh. Wis Mas mesake wong joget riya kemalah kaya kowe melu sirik ora kok mau meneng delok tok Lah nonton wong idak-idak galengan. lah iya lah kok mau ngetes sikile wong Rampungke, Mbah. Oleh, Mbah. Kula? Kula ya. Siap ya, Mbah? cincin nek arep Kok sirik ora sida? cincin Cincing, Mbah. anu Cincing, Mbah. Sampai bawah. Sampai bawah. wis goyo-go wis aku wis gemblobyo sok tur aku ambek aku nyenen kemis sok Kok nyenen kemes pripun to Mbah Jakino iki? dereke Pak Lurah Pak Bayan Bu Lurah Nggih. nggih Enek apa to yo? Enek masalah apa kok terus lunga iki? Kok dirembuk sik? Enek masalah apa? Ora iki Tak kira nek minggat iki. menehi oleh-oleh kok ya. Nadyan
Aduh. Sik tambekan sik Reng. Rokok apa? Menggah. Sik, aku nek karo Mbah Jakino seneng tenan kok. Sampurna mil. Najan wadon. Sampurna mil kersa ora? Sarata. Kok ora digagas. Mbah, sesriyen, Mbah. 76 minumane banyu bane Mbah Jakino sae napa sae? Sae napa sae? Sae, Mas. Yo budalke. Lagune dibudalke maksude. Nggih. Gomas mangkat. Lagune. Lah iya monggo Mas mangkat takon. Buka kono Kono teh. Monggo sayang dombel. Ndek Jare jaman. buka kono. Lah ora jang-jang kok. Kowe Mbak Aku ya selak kancing. ngeyel kok. Jare buka kono disiki. Ya ndang. Ndang le ponaku.
Gareng? Arep nonton kirek gancet ki mah lho. Kok ngawur wae. Mbah Jakino lho iki kok kirek gancet lho. Gen, ora apa-apa nyet ya kaya kirek kok. Tak akoni le. Jenengane kok ya terus Sekar bisa menang Syukur. Gunung Desa. lho Mbah. Iya kan? Nek jenengan sing nyanyi mboten purung nabuhi. Modaro doang. Ampun emosi to. Ah, Gedeng aku. oh jangan gede kan ada Deina. Ning wong seni ora kena emosi. Iya dong. Oh, gedeng Harus Coba senyum. anu Dek Ina. Helm. Ah Dek Ina. Cobi kula nggih. Neng gunung Dek Ina, ya. Neng gunung goyang tak cadangi saka dan menjong tak cili capek gunung Mbah ragel Sekara bisa menang Gunung Desa ragel nabohi lho Mbah. dadi reca dene nora ilang ane padha raja padang lah Ayo mulih campur sarine elek. Penyanyine tuwek. Ayo mulih campur sarine elek Kok penyanyine ngono lho. tuwek. mulia ora tak bayar Lho, sing bayare Mbah Jakino lho awak iki lho Mas. amplope diserahke aku Lho. Ayo bali rong bayaran. Bali rong bayaran. Rumangsa mulia wong loro mulia wong Bali loro rong kono. bayaran. Kowe ra pengen iki ta? Aja merengut. Kowe ra Mbah pengen. Jakino mboten purun. Lemone jak mulih. Wis ra gablek apa kok ajak mulih. Anggo nenek hotel arep ngapa kowe? Kowe ngelokke aku ra gablek ngono. Ono. Betul. Iki wis ta. Ampun. Menika matur nuwun boten ketang klungsuk-klungsuk kula sampun urun udu. Oh ngoten, Oh, Dik. gadah sifat etanipun bandara Mbah. menawi lepat nyuwun pangapura. Baik. Iya sayang, nggak ada salah. Aduh, nek aku nek dilem sayang iki kaya dikecot ning ra godak. Rene. Lho piye to? Neng gunung Mbah. tak Mbah Jakino. cadangi saka jagung yen mandong tak sili cape gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang gane padha lara lapo ya Dik campur sarine apik ya Apik. Lungguh ya Mas, aja mulih lho. ganti penyanyi ya apik ya Bisa no. Dadah sayang. Nyapa? derek langkung mundur Oh, mundur Derek Derek. langkung. ya Derek ahli langkung. kubur Apike? Tetes yang tresno kaaturaken dawuh saking Bapak Saking Among tamu lali Among asmane tamu. Pak sinten ya. Iki keluarga saking Manggung Karangsono ugi ya. Ki sekalian Mbak Ina wong lurusan ngadeg ya. Ina. Siji ning tengah kono, siji ning kene. Lah sing ning Ya. mburi? Heh? Sing ning mburi sapa? Sing ning mburi aku karo Elia. Monggo.
kebahagiaan ing lanci sing sampun keparing paripurna yung paripun Bapak so Ibu Jailani Mutabur putri tamu dikarakan temanten saribet saking palegah tumuju ing sangeseng wira bahagian perlu mutabur putri tamu senyum tambahing donga pangestu kula minangka sedherek pambira kathah suburang sibostra tata krama nyinabu samudra bangsa putri tamu ingkang sesati jaya-jaya wijaya Ilahi kesapinanggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.